karo Yo, mangan. kupingku mesti tak seseli radio. Aduh, ya mesti lho. Wes jangan seger kuning. Enak lur iki. Jadi nek gluduk kainane serat Raro. ar. Wes sambel yang akeh. Kenapa? Sitok jo. Wah, nempel banget. Mana dong? Atas mantak lho. Ame goreng dok kamu. Oh. Pak, karendok. Alah iki Pak. Sirepe rewang montore rung teko. Endi? Ebek sih. Oh, tak jarak ya. Kapan tiba ya? Iya, harus esuk. Kita ngerano kita. Rewang. Rewang apa ora? Ya dikongkon ora. Oh, kan. Flag. Diplek apa? Empo. Raro, raketa. Laplep-laplep ngomong sitoke ora moro itu double piye ngono ndoke piye yo. Ben jimun ndoke ben. Etok-etok jangan. Isin. Rame mabungi. Soale sugih barang mabungi. Joko apa nang? Neng dulu. Apa? Yo ora neng. Oh iya nih. Kowe demenane njaluk Iqbal iki lek nang banjir ini akeh. Mas apa? Aku dolan mayit. Hah? Dolan mayit. Itu coba? Titik gareng. Napa? Kebel sapa? Keteng. Sapa? Mas. Amongi. Mak tas 10 punjul mabungi. Wong ning tak jagonge penak ning ngarepe cepet lho sing. Heeh. Sing anu ki cepet lah, bojone cepet sing bayi. Saknene Mbak Surya Jakong. Lah yo marahi yo piye. Lah yo udan rame ya 3 dina tok Pak Sur. Nggih. Lah kowe karo aku kae. Lah aku 2 dina. Terus bar mancing karo kancil. Biasa wis Pak Sur ini yo wonge akeh ngono. Aku balik 9:30. Sesuke tambah udan terus kayak. Heeh. Ora pendungane wong akeh alhamdulillah aku ya bisane wong cekok. Padahal brokone tak tekoni. Jagongan ora apa yonan aku. Jagongan. Jange wong ngasilane diomong nang jagong ya. Penyesakne Mbak Sur. Dene ya antoan ya ngene wong nganggo Mbak Pres jagongan. Malah sikil mudah ya. Bandung. Bilang dong, yang sikil sitok molong. Cantol ya. Kayak Ramaring sanoe kencing manis ya. Nama. Ayo. Lho. Heeh. Tahu cek apa ora? Wah nek gratisan cek gratis ra gelem anu lho. Aku enggak pernah. Aku cek. Wong kali di panganan. Dewe panganan. Aku masih cek lek. Resepti Sabti. gratis. Sabti. Septi ning iya septi ning ngat. Barang karo cek cilik-cilik di panganan. Oh. Aku ning hamengku wis 2 sasi pungur kae gliyeng nyap. Kok ana gula darahku rendah kok. Aku ya makan akan ngombe lagi ya. Padha ragu berarti. Berarti nau piro 100 piro 110 apa 100 tok Apa gula darahmu. Heeh. Dan dina ada Padha ra aku berarti gliyeng. pere kurang. Gliyeng lho. Lak gembil diinane iki Pere yang kurang. dicek niki normal lho. Heh, Nama ke kena stropingan. ora normal. Ini lho.
Normali karek engko ndelok pere kuwi lho. Kayak kuwi lho, 140. Pere kurang emang ya. Tak tamu ndang lah. Ora tamu turun. Tak tamu tuh. Iki men tak cek iki. Sopo nih? Pak Sur? Ambil. Wae cek iki. Besok no Selasa. Lah nek Surata iki nduran kok bar lara ke sawah ya. Beratake Mas Surata nduran to. Ya Allah. Kono lho ndurane lho karo per kowe. Sisi titik tok. Peri piye maksude? Kumane ya? Kan biasanya 140 mesore piro ngono to. Kuwi pere. Dibayar peri piye? Heeh. Garane wong muncleng nganggo pere kuwi lho, ora tensine. Tensine ini ndak. Pere kuwi, pere kurang wong milian. Pengelek kan sosok ya. Ngut-ngut. Karena kan kolesterol tinggi. Batin ku takon Anto, celuk-celuk Anto. Kapan? Pas anu diinane omongin sap. Heeh. Aku dingin tak tensi gini amunku ngono lho. 180/100. Lah awakmu wis sak ngono kowe kelingan para jenate pono ora ke? Napa? Normal 100 meh 200 normal ke? Mau liwat batas. Iya, lek jenate Taman Harto. seneng karo cakar teng. Kali lembu kali ngulone. Lah, Maksudnya mangan enak zaman Harto iki umpune wis mangan. Berarti kaya Ora kok mergo sing sesangane enak. kaya Pak Sur Gembil cek rosa-rosane berarti. iya no. Zamane Prabowo ta peyok. Pak no kolesterol dhuwur kok. Gembil. Padahal dulu kan panasan nang gawe. Apa anu kolesterol ora Ayo tene. Lah ini kan kolesterol tok. Tes. Warne ndi to? Mbok anu ya mbok jalan sumbane Mbak Ayumu. Ora peling jarene kon nyukur jenggote. Jenggote syukur waras. Wong nuntut nek kabutan jenggot kok. Syukur Pak Waras. Aman. Sampun to, Sen. Iwo Pak. Bagi warung ya. Mbok. Wah, kidul kok. Ngambil gitu ya. Kidul.